Kowe tak gajule ambiar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Kene ra wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho. Rejo mangawur-awur-wurahan dengarane ngajure gong maguru gongso tetek kaya butula ora mandriteng turangga esti rekatak ning kang dwaja ora katak ning kang dwaja lelayu kitir perkatak ningkang dwaja layu tepit gong manut dawuhing bapak kowe karo aku kudu njaga katentreman Karang Kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak sajake mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa to ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur. Ha. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja nganti dhewe ora ketok nyambut gawe terus. Pethoke, ngonek kira-kira Kurawa Banda kalani. Men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng. Perang wis siap-siap kok ya. Sang Ugaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa ora wir-wiran tas malang-malang diputung ayo Reng kowe sik tuwa dhisik oke tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku pokoke alukon aku melekat dongeng enthek-enthek si tamungga paten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lagi ya bener kandamu lali sumber ketiwasan
ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa ora sopan karo piyayi. Petruk sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar Paranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo tamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok tak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karangkadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Ya. Sikat Tru. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Men kabung Bagus. Terus. Ya.
garing dasar kepara nyata awake ming sak biting maju ning peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna ayo ora gelem mulungke Semar Karangabang Karangedembel piye Karangabang Karangedembel wani mungsuh nala gareng tinjung akhirat nyawamu Geleleng ora kowe kok geleleng Reng ayo anak buahe Bruce Lee kok sapa anak buahe Bruce Lee Bruce Lee iki bakul apa Bruce bakul apa canek menangan aku nek wis ngamuk oh aja kok ming perang biasa perang madras aku iso perang Candrasa aku iso murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah mirang-mirangke Swatama kalah lho kowe aja kok Satama Dursasana oh ya kebangetan lek nantang kemunggahan kowe lek nantang ora perkara kemunggahan le sing dadi nyatane ayo kaya ngapa Dursasana kon maju nak poteng-potenge kandhane ayo kanene ora bakal tak tinggal loncat oh Ponokawan gugu karepe dhewe kalau Reng wonge sumbar ngosek aku rung siap kok ya ayo lho wis guyu hei ngono tandange rasa jireh Petro wis gelut aku wis gelut aku ngapa meng paitan cangkem tok apa ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar wehehe tandangi nek cara aku ngono waduh kok entuk berat dhewe aku ya kalah cacak menang cacak modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku joget kok ora aturan tak kecekelku kok kowe joget gleleng aku isane joget nguncalke sikil ora minggat kena cangkemmu modar wah edan musuh wong buruk Dursasana dasar para nyata mrene arep ngopo nglabrak wong-wong Karangkadembel ora minggat bumi angus Karangkadembel berarti arep ngerusak Karangkadembel dasar para nyata sing betengi Bagong lho ayo sing gagah akeh sing digdaya akeh Petruk kon tekan kene aku nek mungsuh kowe tak idake modar kowe tak gajole ambyar sirahmu aku mau musuh wong ringkih kaya kowe musuh ya sing gagah-gagah sisan musuh ya sing digdaya sisan musuh kowe nggo ngopo Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Yen ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho.
Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nyo. Nyo pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nyo pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu nyo, guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina meng nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, cekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku sumpah, nyo. Weh, tenanan mbok. Tenan. Yakin bola-bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ya ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudar sik. Nyo wis. Weh lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Patone isih kuat aku isih gelem. Nyo. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyo. Nyo wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nyo ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kowe nyo ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi mah nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nyo ayo. Mburi kowe nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku iki lho nyo. Iso aku ya iya kok nyo. Oh, ayo areng apa? Mburi kowe nyo, mburi nyo. Padange cah kendel isih. Oh, itu tenan. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nyo aku sik nyo, sampean pangeran pati tak punjung nyo. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nyo, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyo, malah tok entengke patiku nyo. Pecah sirahmu. Nyo. Kowe iki domongi ngeyel, gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Iki adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem kowe kaya nyanyi malah. Nyo. Bismillah. Ya. Kowe kabari sik sadurunge. Ya piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes.
Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Woi, banyak. Wis. Akhire mung semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati dening aku. Mati dening aku. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nanti jajan. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Waduh. Kurang pisan. Ya, nyo. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetapuke Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning Karang Kedepet sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapuke kok ngerampok utawa kok ngrusak Karang Kedepet iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omongi. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Cek aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, jadak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang Kadempel iki ora duwe salah ora diluput karo Negara Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Kadempel dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono.
Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune Dalem Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis karo gawe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kowe nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-isen ki. Pati yang ratu gong Binatara kok ning dalan nyanyi bebek adus kali sak dhewe. Laran mboten. Bebek adus. Bepate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Dek Pate sampeyan niku piyayi luhur wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara Ngastina nembah kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Ampun kaya ngoten ta Dek Pate? Bebek. Oh, mancan kadang-kadang ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri. Mangga Pate.
ing semare koden mrayetna semuriris semuriris eko balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Wetro dalem Pak Parang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming 5 ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih sowana ning Mandura Sinuwun Mandura aturana tindak mrene waduh nek duka Pak nek nesu ya ben nesu ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak. Sri
Mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan tuso hamangku sandya utomo jagat dewa bathul ya jagat pangestunggal Prakuta wonten dawuh sinuwun kaget rasamu kowe tak awi nyaket ana ing Datriya Projeng Mandura Gunawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwuning Mandura tumunten sak mangke kula cemadhung dawuh badhe wonten maridamel menapa diweji Kakang Prakuta wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake bisawane kejaba mung Kakang Patih Prakuta kepareng paduka miji dhateng abdipun Prakuta ngene
Tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binangging Karna. Nalika semana panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badranaya ngene bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wontene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap Tumuli Yayi Prabu Ndarawati nganti kelampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedatoning Mandura. Lah menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kyai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng Kakang abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku tumunten sakmangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Prakuta, lah kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa meniki saking paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Lho la ya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho kok sik. Ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalendra. Sak jagat pramudita ingkang sinebut Hyang Agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi ming Panakawan. Ing mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Hyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widekake apa wigatine? Ora kok piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendhak gunaning jalma. Ngendhak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Nuwun mampun lho Diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging batos menika dewa ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sakmangke Pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawana sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa nika tansah raket kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalendra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Sampun malih wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Menika teges Pandhawa menika dimong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat, mantasaning titah, unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangkene piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang nika aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika nika ya iso duwe pethingan dhewe-dhewe menika saged prasa dadak mejang mulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Kyai Prabu Ndarawati kadang-kadangku para Pandhawa wis prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, ning yen Semar sowan ana negara Mandura. Merga derajate Baladewa kuwi yang ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Prakuta. Rekat lampahing rata tanpa ndara
Prateng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripursa mimbal wacana kasarusahanipun kira Petruk kantong bola ingkang dumrojok tanpa apan ngakol kagiat kang samya mulat. Dewa stiti nenggalani ora pamuk pamuknya tigang bolo ngelingono Sang Hyang Budhawaka lho iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa ralat pangestuku tampanono. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sumangga pangabodran damar sasi praptapun negara Mandura. Petruk gage matura. Purwa madiran wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nenggarawipun Sri Nata Agung ing Ndarawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kalian Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Merga aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndarawati, 2 Nalendra Mandura. Mila sowan kula sanipun Sunan Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukalaning penggalih dinten sakmangke sareng sak lampah kula tedhak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula ngenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Mriki sak menika diweji cekap semanten atur kula mugi parangka enggalih paring dawuh samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Petruk dalem sadurunge aku prapta ning Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kanthi pertitis. Nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sar dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karang Kadempel. Nanging yen ora ana keterangan, iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunana Windana aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen kepengin bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggaken Sunan Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan mboten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek Sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, Sinuwun Prabu Ndarawati rawuh mriku niku gampil
mengke rak panjenengan priksa piyambak. Meniku panjenengan priksa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa ni janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula Kang Soko kuwi wis tak tetepake iki mau aku lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Prakuta. Nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan ora gelem kok dipeksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak. Dasar ana alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek Sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliya dina iki kowe truk. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit Sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur Diwaji. Yo Prakuta piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula Swita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula Swita tiyang agung, kula Swita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ing mboten nate mengeng dhateng angger-anggering kautaman lan mboten nate tumindak ing mboten sak mestinipun ning sak gedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Kusih to gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh namung nyara wedehaken sarta munjuk atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigati ning gone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunana windanana. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangke rumin to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikani sing kaya ngoten Diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo Panakawan ngene momong sampeyan teng Widara Kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah lah kok ngilang-ilangke lho dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngurpa. Wah, Praguta. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhaning Semar Badranaya. Praguta, wonten dawuh.
Adityanku Kyai Puspadenta cawisna nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Kaya Prakuta.